dendam sentimen pancene gak biyen lonjak yo gak saniki pancen ono wong duwe sifat iri dendam sentimen lonjak drengkilan serai sing ditiru danyang Juno karo Sengkuni apa maneh cak delok situasine jaman nek kepingin maju kudu wani tantangan samubarang tumindak kudu mawa hitungan ojo nyebal otak teko penatan sing paling penting lode kudu sing legowo tansah semangat kita makarya pituture wong tuwa kanjarane akhire dina gunung goleki apa nemu jamur kok jejer limo atiku bingung sambat sapa mulih nang dulur wis gak gelem nerimo kok kebacut kane ngoyo iwak cocut buntute dawa kadung kebacut dikapakno aku biyen tolor tau kena penggoda sampai tak ngrewangi nglalekno klubu warga keluyuran ngendi-ngendi sing tak sobo sampai iso ngentekno donya lan aboh
tak perhatekno butuhe awakku seneng gak ngereken omongane atonggo apa maneh tolor nek dielingno barek kanca aku mesti salah paham dadekno per aku pancen penggodha dulur macem-macem dalane ana sing main ana sing ngombe apa maneh sing gak kuwati maneh kena pengaruh wong wedok direwani gak tau mule kula ngomongno dulur awakku dhewe kadung kena pengaruh males nyambut gawe abot-abote aku ngetutno pokong gedhe akhire donya bondoku entek saiki aku dadi wong ngene ayo kapan kembang kacang kembang kedele kadung kebimbang gak ngerti awake ana jamur ana jero bale wis kadung ajur kait ngerasane yadoh jagung ana jalan sirahku bingung kok deladapan wis kadung ajur kawit sambatan ana sing nolong aku gak keleleran wayah magrib melaku ngetan tuku ketumbar nang pasar kriyan dasar wis nasib sing gak kebeneran akhire aku sadar nek mari kedanan aku kedanan kapok yo kedanan kenal sepisan aku gemeteran opo-opo dijaluk mesti keleksanan bareng aku wis eling geblak nok pinggir lawang polo cekap semak hitungane kanca kula ngrungokno kidungane Cak Kusnan iki yo aku ngresapi awakku ngarep mang sampai kliwatan aku lah iya aku ngrungokne kidungan Riko rasane yo ngeres-ngeres ya apa macek lah pokoknya gak ngono Cak anjene wong nek wis kadung kena pengaruh iki aku ngomong awakku dhewe lho ya gak ngomongno kanca lho ngeresing kowe sing kena pengaruh kan macem-macem dalane ana sing kena pengaruh teko main ana sing kena pengaruh teko ngombe lah aku kan kena pengaruh teko wong wedok sampai tak rewang gak tau mulih Cak go omah keluarga iku wis gak tau tak reken pokoke sing penting awakku seneng. Nah, terus jenenge pengaruh wong wedok gak karu-karuan sing dijaluk Wong wedok endi ku? Sing mempengaruhi lho wong wedok endi? Wis aja takon Cak meno Cak. Perkara iku Cak. Do apa iki urusane Cak? Nek kapane keluarga antara bapak karo ibu wis gak sinkron, wis geger terus iku biasane nang anak biasanya. Efeke nang anak. Iya, anak jadi korban. Itu yang jarang diperhitungkan oleh orang tua, ya tak? Mereka nuruti egone, nuruti amarah. Nuruti nafsu Cak.
lanang wedok padha duwe karep dhewe-dhewe. Iya. Anak gak terurus, makane gak terjamin gizi gak ono akhirnya korban dadi korban. Iku lek sing tak pikir iki aku paling gak wani mulih. Ya iki lek sing seusia kita, yang lebih bahaya lagi seusia anak-anak. Ya ta lek sampean niku pengaruh jare wong wedok mau ya. Iya. Nah, hubungannya faktor ekonomi lek anak-anak aja. Lah iku padahal anak-anak ini adalah generasi penerus bangsa. Iya. Termasuk generasi penerus wong tuwa rek. Loh, lah iya iku. Kertas putih ngono sik durung dicoreti. Iki tergantung tuh ada nyoreti coretan elek apa coretan apik. Lah, biasa sing elek iku coretan abang ya Ben. Ono peristiwa tak waca nang berita, iku sekarang penyusupan lewat generasi muda, lewat narkotika. Terus lewat gadget. Ya dah. Apa? Ternyata Gadget. itu disusupi oleh Ayo Bang. paham-paham yang secara tidak langsung akan mencuci otak anak, bahwa anak harus kebutuhannya harus saknyet kudu dituruti. Karena pengaruh-pengaruh mungkin film-film yang memang tujuannya merusak paham anak-anak kita. Nah, anakmu ya apa, Sab? ya alhamdulillah. Ya kok sampean critakno ngono iku persis. Maksudnya kena narkoba ta ya apa? Ora apa. Ya kena pengaruh gadget. Njaluk apa-apa sembar sepeda motor. Iku sing model anyar langsung njaluk ditukokno. Lha wong gadget kok lah apa ditukokno sepeda motor. Ya timbangane ruwet-ruwet, bersih ono cek gak bletok. Sik ta, sampean iku paham apa enggak sih? Jare Gadget apa gak? Gak gadget. Sing gadget. Gadget iku sing HP iku lho, Cak. Oh, pe gadget sing bletokan tok iku. Wah, sampean niku mau tak jegono bletokan. Ojo mangkelan lah. Mangkane saiki aku ya tolong Pak Cak Pendi, Cak Kusnan, ambek Cak Sabil, mbek dulur-dulur kabeh. Iki nuruti anakku njaluk sepeda motor sing model anyar, sing model sport balap iku lho. Sport balap. Terus Pemane ditukono sepeda lipstick agak lho. Sepeda lipstick. Sepeda lipstick ya. Listrik. Yo, brek. nah, sik, Insap. Iya. Riko njaluk tolong nang Cak Pendi, nang Cak Sabil, Cak Kusnane kok nukokno sepeda motor sitok-sitok kanggo anakmu ngono ta? Yo, gare, nek sitok-sitok kok sawangane, ya urunan lah. Anak iku diarahkan, ojo terus langsung njaluk ngene dituruti. Turuti padahal gak mampu. Lah, iya Kak. Utang-utang njaluk-njaluk. Lho, itu apa? iki nek gak dituruti pengancaman. Le, sap Ngene. Omahku disawati dadakno. Lho, gak kok padha. Aku nyumbang. Kocone pecah kabeh. Sap, jujur aku nyumbang. Nyumbang, ya iki lho jenenge Yo, kanca. percaya Sam, kan Ini yang namanya usahanya. Nek perlu dilis aku sing ndukur dhewe. Iya, ini namanya teman sejati. Bisa aku nomor loro, aku nomor Nomor loro. Cak Kusnan berarti nomor 3. Iya, Aku pertama dilis pertama karena mau ndukur dhewe ya, aku nyumbang nukokno spione. Aku nyumbang donga ae. Aduh. Cak Kusnan. Tutupe pentil. Aduh. Tapi kan bentuk Tapi kan nyumbang. empati kan wis ono. Ya tapi maksudnya ya masuk gak bentuk barang ngono rek. Lah ya apa? Maksudmu Lah nek tunai. Cak Sabil urun spion. Untuk keselamatan lagi. Iya beneran jane. Kalau gak lengkap spion, iku nang polisi ditilang. Lah iki Cak sapa? Cak Kusnan urun pendil. Penting dah gak? Tutupe pentil. Aku paling penting lho. Lho, sampean apa? Nyumbang donga. Donga. Tak donga gak kena tilang. Lah tutupe pentil iku kan ya termasuk keselamatan. Iya keselamatan. Nek bane gembos. Iya, nek gak ono pendile gembos. Tapi apa mungkin anakku ngalor ngidul nggo sepian ambek nggo pentil. Ngene lho. Maksudnya urunan yo paling gak Cak Sabil yo. Piro? Yo 10 juta. Sik regane sepeda motor piro? Yo sing paling sak minim-minime paling gak 30 juta lah. Oke, 30 juta. Urun sadel. 30 juta ya. Sajane ngene Cak Isap yo. Iya. Koncoku gak keberatan. Lah, bantu-bantu. Lah iya. Tapi sarohku kait yang mono yang mene sampean niku kok njaluk bantuan ae ngono Lho lho. ya apa maneh? Sing dipikir ku efek. Nah, Efeknya apa? Anak nek kadang najune koyo ngono iku
Duh, sudah motor gak suwe. Lho bener, tahu sak Paling yang butuh buruan, mbok terus sampe protoli. Kenapa buruan dan sebagainya ngono. Lha iki anak itu buruan tambah seneng jare gawe anak meneh. Gak apa-apa. Engko kan oleh jalan beras. Oh, apa? Lah nek tuh buruan. Maksud iki golek apes si anak. Wah, iku sing diarahkan sebelum terlanjur jauh. Aduh, ya apa? Dituturi sing apik, nah, iku gak apik. Lah iku sing ponak aku yang ngono. Ya iku sing perkara bebek ponak aku. Anak iki termasuk kena iki apa? Kurang gizi. Loh, Sapa? Anake sapa iku? Anake ya ponak aku. Oh, jadi ponakmu duwe anak. Iya ponak aku duwe anak. Terus anake iku duwe ponakan. Mana? Aduh ya apa sih Bil? Ponak aku pokoknya punya anak. Lah anak iki. Arek. Oh, iya arek lah masa wong. Ngene lho, Cak kecil perlu gizi ya. Nek mbok niku ponak aku iku nek prayu dandan rambutnya disemir, alisnya jelirit, terus lipstike monyor-monyor kok tomat bosok. Anake lho. Diumbar ya. Kurang gizi. Wong zaman saiki kan wis zaman modern, Cak. Wong sampai arek kekurangan gizi ku ya berarti kurang tanggung jawabnya nanggone wong tuwa. Lho, ya kok orang tanggung jawab? Wong tuane sing urang tanggung jawab anak. Makane wong tuwa ya kudu dikeki ero. Zaman saiki kan ana perkumpulan nang ibu-ibu PKK iku. Nanggone pecandu iku. Nek sampean ngomong enak. Nek ngono ponak aku sampean ramut. Lho ya apa sih arek iki? Ponakmu sik lanang ta wedok? Ya wedok. Lho nek wedok ta ramut sap. Nanti rapekno ae. Nanti rapekno. Lah ya wis rapi. Iki anak iki lho. Oh, anake ya arep dirapekno gizi, cilik. Anake kurang gizi. Iya kuru. Kur bener klanting iki. Iku jenenge lek jalan biyen ya lek wedhus blendingen. Iya. Mangan gedekno wetenge gedhe. Wedhus kacang. Lah iki aku yang delok kanca-kancane iku umur 2 tahun wis mlaku kabeh. Lah iku umur piro? Umur 2 tahun setengah. Sing ngelumbruk lah iku. Gizi buruk. Iku ponakanmu ya? Iya. Oh berarti nyontoh awakmu. Pakan nono buntute welut. Cepet mlaku. Mas yo pakan buntu welut sak truk, Cak. Arek iki gak ono gisine. Aja buntut welut. Tumbuhane iku. Buntute naga. Buntute nopo? Timbangan buntute becak po, sabetno arek-arek iki. Iku perlu perhatian. Kok geremeten aku. Iki pemerintah iku wis apa? Lah iya wis menyediakan iya. Wis berusaha untuk mengentas stunting. Stunting iku. Sing kari beberapa persen iku gak iso pemerintah tanpa ada dukungan dengan orang tua anak tersebut. Dari pemerintah orang tuane nang anake iku. Ngono ya, Cak. Sampai kena stunting. Iya, ngene lho sap awakmu iku lah ya termasuk wong pengalaman sih. Mestine kan kudu eruh apa sing dikarepno karo arek cilik iku mang. Pangan sayur-sayuran. Lah, ijo-ijoan. Ya apa nek dipakani urang ae. Ya apa? Ya aku tak ngubungi Abah Cipto. Lho wis brol iki. Wis brol. Tahap 1. Wis terakhir. Sekali-sekali kan karbit. Ya berarti ngono anggenmu gedang ati kan. Abah Cipto berarti anu ya mendukung program stunting ya. Lho iya. Saploke kenal Abah Cipto lho, insap cek dan cenger. Lho semangat. Di sini tercukupi. Oh, sangat bergizi soalnya. Oh, bergizi sekali. Tapi salet iku di sela-sela kesibukannya capek-capek ya apa gak pernah lalu RRI padahal di kene 10:30 di kono ki 10:30 ya lho wis bengi perlu diapresiasi ku iya nanti bal-balike koyo insap iki wah ngene iki men Abah Cipto ngirimi seminggu pisan ya mening ngene gak aku gak ndek pikiran ngono kono sing dinteni apa semboyan lah iki lho maksudku sing dinteni iki semboyan aja lali semboyane iya Cak Iling-ilingin ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Berempat RRI suara budaya. Surabaya.
Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Ide cerita Cak Sabil. Sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndamel lampahan Kesusu Mantu seri kalih tamat. Konco-konco ingkang nampi dapuan Pak Pairin dipun lampahaken Cak Sabil. Ning Purbandari dalu niki dados Bu Solikah. Tantri dipun lampahaken ning Dinda. Ning Adis dalu niki dados Indah. Ning Fitri dalu niki maragani dados Fitri. Pak Giman dipun lampahaken Cak Kusnan. Cak Pendi dalu niki nglampahi dados Pak RT. Pak Susilo dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Ning Ami Sanjaya dalu niki dados Bu Susilo. Pembantu dening Cak Insap. Makelar dipun lampahaken Cak Heri. Cak Ning giaran Ludruk dalu menika makarya sami kalian mahasiswa UINSA Surabaya saha mahasiswa Universitas Trunajaya Madura. Giaran Ludruk dalu niki kairing swantening gongso Kiai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Operator Cak Isnan. Busana kita saking studio ngaturaken sugeng midhangetaken. Sumangga. Ibu. Iya Pak. Is positif lho ya rencananya awak dhewe. Aja berubah-berubah ya. Madep mantep awak dhewe kan umroh berdua. Iya Pak. Aku yo selak lang kepingin rasane. Lang kepingin rasane wis. Ngono ya. Iya. Ngenteni haji awak cewek cik ngenteni perantau. Iya Pak, angel kelani. Cuma ngene Bu. Alhamdulillah pendungane sampean karo aku anake dhewe tahun ngarep iku insyaallah nek lancar dokter lho anake dhewe. Iya Pak. Lho yo Jian pesta lah. Membanggakan pokoknya. Membanggakan. Pintere nurun bapak. Ya apa katene Kak Diri. Alus nurun ibuke. Iya. Seneng ya Bu ya? Ya seneng Pak. Nurut ya. Terus anu kebanggaan awak dhewe anake dhewe iki iso memilih dan memilah pergaulan. Bener. Iya ta? Nyatane kanca-kancane gak selancar anake dhewe.
Iya. Sik kapan niku pernah sih, Pak? Kumpul kaya arek ngono ya. Wah, waduh karo-karuan. Apa? Mau tak kandhani nduk ngono tok wis. Langsung ngerti wisan. Ngerti ya? Ngerti san. Tahu tak takon Ibu. Apa awakmu wis duwe pacar? Mek guyu ae. Guyu, tak takoni yang ngono. Ngono ya. Ya kira-kira nek. Napa sih, Bu? Ibu gopo ta? Kudu aku tambah dikene ngono. Ngono ta. Ya gak gopo ngono, takon tok, Nduk, aku. Bu. Iya, Pak. Jumat berkah untuk minggu ngarep ya. Lek perlu gawe kokotaan sing luwih akeh. Ya. Lebih kok biasane. Iya rek dilebeni. Monggo. Loh, Ning, suarane Ning. Loh, halo, waalaikumsalam. Aku sing sehat ya? Oh, sehat. Karo sapa, Mas? Ya karo bojo lah. Karo Aku Cak. Cak. Iya, karo Caca. Oh, ya apa kabare? Nang omah iki mau wis jadi pegawai sing ngurusi terop, ngurusi son. Ya alhamdulillah. Yo sampean jan usahane saiki iki saya gede ya. Jenenge sewan terop ndi-ndi wis wekane sampean kabeh. Yo dungane adikmu wedok iki. Oh iya. Ya pancene. Ya ngene iki kan. Keluarga kan kudu saling mendukung ngono to ya. Sing wedok ndongakno, sing lanang berusaha ra ngono to. Cak, kene lho Cak nyedhok kene lho. Lah opo sing ngadah. Tak gawekno unjukan, tak kene unjukan. Wis lah kene lungguh kene. Wong keperluane ya keperluane dhewe wong loro ya. Sakno minuman dingin sing apa sing panas. Wis aku biasa wae. Oh, ya wis. Aku tak engko paruan ambek bojoku. Iki biasane senengane tomat iku diiris-iris terus dikroco kaya apa ngono. Heeh. Anu banyu putih, Dik. Banyu putih. Oh, salah. Buah-buahan lagi panen iki. Iya. Alhamdulillah. Kebone nang mburi ya panen akeh. Iya, iku diborong nambe adikmu. Oh iya ya ngono. Jadi krungu kate umroh. Iya pancen kok krungu sama. Itu ya. Ya mbak lu kok kanca-kancane iku ning njaba kancane akeh. Ya nuruti adikmu wedok iki lho. Lho ngono iku ya gak nuruti anjane nek urusan ngono kan niate ingsun to. Niate ingsun wong loro ning bener. Sebenarnya aku ya cuma modal karep durung ana kesempatan. Lho, modal karep tok iku wis apik lho. Niat ngono maksudnya. Niat iku duwe niat iku wis luar biasa gitu lho. Iya, tapi nek wis niat terus budal golek apa ya? Golek sarate. Wis nyepak kabeh sampe nyepak. Walah. Lah iki klengkeng ngono dhewe lho, Mbak. Anu, apa oh iya. Wah, iki klengkeng sing ning pinggir iku, samping omah iku. Iki lho. Iya, kaya ono 3 wit iku. Wah, kabeh akeh wae. Wah, bareng. Aku tak enggak manengi, aku tak njukuk rong dongkole tak. Iya, sampean gowo kok sampean gowo tak kawan. Wis tak langkut. Wis tak siapi dhewe wis. Ya ngene iki. Nek adikku kan ngene iki sembarang wis blobo nyanyoh pokoke. Ono gak koyo Mbak Yumu iku greten. Ono apa sih kok klesak-klesik ngono? Iya, ngene lho, Dik ya. Ya sakjane rene iku ya ayo siji anjang sono ya silaturahmi suwi gak petuk. Mari ngono nomor loro. Lah ponakanmu ki rak segede ta sing barep iku. Sing sapa jenenge? Santri. Oh, semester piro saiki? Lho, wis semester 6 wis mari ngene ndak lulus, setahun kas lulus. Ya Mas yo kuliah durung lulus, nek wis ketemu jodoh lho areke nang ndi meneh. Lah timbangane kok kena godho nek ngolah ngalih tambah. Sik tak kok ngomongi kena ketemu jodoh ki. Lho, wis petok jodone. Terus? Lho arep tak nikahno. Cek kuliah lho arek. Lho yo gak apa-apa kan. Nikah iku kan iso sawaya-waya. Lah kuliah kan yo iso sawaya-waya wong kanca-kancaku biyen sampean yo ngerti dhewe. Wis rumah tangga bareng jek kuliah, sik S2, sik nututno. Kan yo gak apa-apa. Kok kesusu ngono apa sih? Kok kesusu ngono apa sih? Lho alanan selak ngaling-aling kok timbangane berubah pandangan. Iki mumpung sing arek lanang barengnya aku wis seneng lho, wis srek lho iki. Undangan wis nyebar lho iki, Dik. Lho wis ta? Wis. Rusak-rusuh. Iya, Cak. Cak Ren. Apa sih? Lu nyedek rene. Rusak-rusuh. Heh?
Ojo ngene. Ngene lho, Dik. Ya apa, Cak? Aku karo adik sampeyan ini meng ya atur-atur bek ono lodange wektu. Matur nuwun. Iya. Sampeyan tindak ning omah sak dermo menyaksikan to karo Sik. Heeh, aku ki Ya, karo atur-atur ya, ya. sampean. Sik Cuma- rong minggu kan. Cuma pamit. ning sik talah aja kesusu Pamit sik talah. Sik, gak tau rene kesusu. Burung Wah, bojoku ki burung saiki apa-apa ngono lho kesusu. senengane ki kesusu ae. Ning aku takon ning. Resepsi pernikahan anak ponakanku iki kok nang gedung apa nang ngene? Nah, iku aku ku sakjane duwe bayangan, Dik yo. Bayangan. Wis tak reng-reng pokoke. Sik tak menengo sik. Wis tak reng-reng yo. Pengenku ku nang gedung. Mari ngono wis nang omahe. Ya wis nang omah. Sing penting nek aku kan sing penting digelar sing apik, sing megah. Kan ngesakno anake. Apa Ngono meneh ya? kok apa anak mbarep kan Iya. mantu bubak ngono lho. Apa kira-kira sing sampean iso bantu ngono lho, Gini, Dik? wis, gini. Mosok aku kuwabe kabeh nyewa. Bu, Iya, Pak. sampeyan krungu dhewe ya. Ya. Ngene, ning Ya, apa? terope engko teko aku kabeh. Lah, iya ngono. Iso- Wadene sampeyan njaluk sing klasik apa sing modern? Wah, aku njaluk kuwade sing 5 meter. 5 meter. Heeh. Dik, aja gede. Aku duwe sing 7 meter malang. Gak wis sing 5 meter ae 5 iku wis meter, ya. gede, wis apa ya wis pas nek gawe wis sepurane. wegah iku engko. Apa, Terape kok dadine 5 ya. Sambung mengguri. Wis salah. Iki emane apa? Emane Apa? nyambut duwe gawene kok emane nang omah ngono lho. Lho. Larang, Dik. Cek. Bu, kok larang biar misakno. Kok larang-larang Cak. wis to iki gratis Kok ngomong kabeh kok. larang-larang ya apa? Adekku Aku ki ki adike, Cak. Kabeh teko aku kabeh. Ngono lho. Lagi ero, Kok aku Dik. kabeh? Lagi ero. Tak Terop. kandhani. Terop, wade. Sound system. Lho, Lek kandhani. perlu njaluk keramaian, njaluk ditanggapno apa? Lho iya, aku rencana nanggap iku campur sari. Wis ora usah. Campur sari. Iya. Ya apa, Bu? Ya gak apa-apa lho, Pak. Kabeh ya? Iya. Wis, Gak apa-apa. Alhamdulillah aku seneng aku nek ngene iki. Lek. Ya ngene iki jenenge dulur. Sing peduli ambek dulure gak kaya Mbak Yumu. Oh, Mbak Yumu ancane kebacut. Ya, ya. Nih. Dijak omong-omongan ngono cek angel masalah. Ning ojo ngomong ngono ta ning. Yo tapi nyata lho. Tapi iki nyata lho yo. Nyatane sampean kuwabeh wis ditanggung. Dadine engko Mbak Yumu iku udah iso ambekan ngono lho. Aku pirang-pirang dino gak iso ambekan gara-gara iki. Apa? Gara-gara cacakmu. Tak kongkon usaha golek silian gak berhasil. Tak kongkon ning keluargane kono gak berhasil. Lah yo sumpek sih aku. Sik sepurane. Cak, peno saiki nyambut gawe. Iya, ya Cik, panggah anu amen. Ya alhamdulillah aku iso nyetakno lagu dhewe dadi enggak semata-mata ngemis tapi aku menjual jasa. Tapi hasilnya yo gak mesti Dik wong jenenge yo lak-laktung kadang yo rame, kadang yo sepi. Tapi kenalane tau kenal pejabat barang. Oh iya toh. Lah kan kok maksudku kok sing kenal-kenal pejabat barang ngono kok diundang. Ngono kan. Ngene, Cak. Opo ae sing sampean Sampeyan bener Lakon nyumbang iku memang. mang sampeyan free enggak Dik biaya? Kandha. gak usah Dan biaya kok- ya sepurane lho umpama tak total ya kurang luwih ya sekitar 75 juta. Lah iku Sungkan adekku aku, ki nek nyumbang ngantek kaya ngono. Keluargaku iku. Iya, Gak iya. kaya sampean. Aduh, Mbak Yumu Iya, kegregeten wis aku. gak apa-apa, gak Iya. apa-apa. Gak apa-apa ya, Bu, ya? 25 sak ketutup ke Iya. 100.000. Sampean takoni, takon adik sampean iki, adik Bang Beto. Saiki ayo maem. Nah. ya. Ambek siji meneh sakjane aku. Apa? Dek, atene ngomong ambek Adik IP. Apa? Adik IP kan sampean kan duwe kenalan catering-catering akeh to. Mm. Ya mbok dikeki keringanan ngono lho. Oh, ngono ta, Meneh ya. digawe catering ponakan ya. Gampang nih Sing- wis Sampean rencana ngundang wong piro sih iki? Ngundangku ta, sekitar wong 500 durung koncone arek-arek sing ning kampus iku fakultas-fakultas durung dosen-dosene. Kira-kira sekitar 200 dadi sekitar 700. Wis ngene, Bu. Siapno Iya, Pak. cateringi Iya. wong 1000. Oh iya Wah. wis. Ya wis. Ya wis nek ngono. Ya wis. Ya. Gak usah ayo maem sik, maem Ayo, sik. maem sik, ayo. Aja Mulai mulai Masak apa iki? Masak seafood ya mesti ya. Oh, Mbak Yumu pinter. Ayo, Mam, ayo, Mam. Ayo, Ya wis ayo. bungkus ayo. Sik, maem dhisik. Sampeyan ku mesti ngono. Cak karo ning iki. Gen numpak iki kok, gen numpak ya. Terus tak tampani ya. Cak, Cak, iki lho, Cak. Barokah, barokah. Ora usah. Lho iki lho tampanono. Loh, sampeyan tampani dhewe iku ya Iya, wis opo suwun, sih Dik. kowe sampeyan. Iya, wis salah. Wis tak mangkane gak usah. Oh nek kene iku gak usah dingkluk-dingkluk ngono. Wis biasa Ayo, wae. ayo. Kene Ayo, Mama, ayo. tak gawone.
Nggih, Pak. Program kerja dina iki apa ae? Nggih, kirim-kirim niku. Kirim apa? Nggih tenda niku. Liyane tenda? Nggih son. Liyane son. Nggih niki biasa korden-kordene niku napa dekorasine niku. Ngono. Pun kula siapno kabeh niki. Ojo lali genset. Lho nggih. Niku maksude kula dhisikno tendone terus mari ngono sone baru gensete menyusul. Ngerti sih kana genset iki. Oh, sampean niku mosok kula niki pun suwe nyambut gawe sampean, mosok gak ngerti genset. Apa genset? Sing ngunene tok. Iku desel. Oh, niku desel. Wis kuno. Oh. Lah, sing gak ono munine lho sing gak mbrebeni tangga iki lho. napa niku? Ya genset iku mau. Lho. Lah biasa lek ndamel sing kotok-kotok ngrebeki niku. Ya apa wis diganti kan lho, Sa. Lho, pun tumbas. Lho, ya apa. Sampeyan kok mboten ngomong sih. Tak ngomongi. Nggih. Ponakanku mari ngene kate rabi. Aku butuh keringetmu sak tetes. Lah monggo diperes. Insya. Ya apa? Pak Susilo. Kon cek gak ngerti sih. Lah maksudnya ya napa sih? Lah sampeyan njaluk keringet. Delok tandang gawimu terginas, pikiranmu cakap, aku seneng. Niki kula niki lak kerja tegas, kerja terginas, kerja cerdas. Loh, kerja tegas, cerdas. Ngomongmu sok aja anu tegas, cerdas, terginas. Ngoten lho. Ngono ya. Nggih. Nah, mulane aku duwe karep ngene. Ya apa nek awakmu tak dadekno ketua panitia pernikahanne ponakanku. Wah. Ketua panitia. Nggih, Mat. Matur sembah nuwun tapi yakin jenengan iku percaya kali kula. Lho, wis salah. Aku yakin percaya. Nggih, kula. Jaluk seragam apa kira-kira, Pak? Nggih, seragam batik. Batik? Nggih. Batik teko ndi? Batik keris. Kayak nyocrok-nyocrok. Nggih, kula nggih paling tidak kula nggih nate pengalaman melok event organizer. Lu. Ya napa kula. Apa iku artine? Kirangan kula nggih melok arek-arek ngoten niku lho. Event organizer ngoten niku lho. Dadi melok nek ana acara-acara sing ngatur ngoten niku jenenge jerose event organizer. EO niku lho. Lah terus aku kate takon Dek, anu, bare awakmu. Nggih. Catering iku lak kabeh iku lak disiapno karo Mbak Yumu. Oh. Dadi sing nangani sedaya niki jenengan. Kene kabeh sak terope sak kuadine tetek bengek. Oh. Menu makanan apa sing paling apik disuguhno oleh dayo-dayo ngene? Lho, nggih biasa pada umumnya. Nggih. Capcay. Terus puyung hai. Gak setuju ngomongmu gak enak lho. Lho, niku bahasa Mandarin. Ngomong biasa kok, Sap. Lho, ora bisa. Itu kan disesuaikan dengan menunya. Itu namanya Chinese food. Chinese food. Aku tahu krungu. Jare awakmu ono turunan kan? Lho, masih keturunan Hong Kong. Iya. Ibu Hong Kong, bapak Sung Kok Kong. Ojo tambah suwi tambah glatra. Due puji, kewan so. Apa iku artine? Bercanda guyon, kewan so. Pinter iki. Siapa anake sapa iki rek? Anake emak. Due puji. Enggak ngene. Aku sih kepingin menu-menu khas Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Kayak to apa ae kira-kira Jawa Timur niku Wonokromo nggih lontong balap. Wonokromo. Nggih. Ya terus. Kupang lontong. Iku ndi? Nek kupang lontong nggih kupang segonting mriku. Nah, niku tahu lontong. Niki pokoke lontong kok Mandarin. Awakmu nggih seneng aku nggih Dewang nyambut gawe seneng nggih kula nggih tambah seneng soalnya jenengan niku nek kali kula nggih napa nggih perhatian terus ngene ketua panitia seragamu iku mau wis batik ya batik berarti celanane kudu anyar sepatu apa enake lho kula nggih sepatune nggih pantofel lah gak sepatu roda kira-kira sepatu kok seneng kula geblak ya napa rek kan
medane mboten sesuai karo sepatu roda. Nek sepatu roda itu tempatnya yang rata di gedung niku saged. Oh ngono ya. Nggih. Pinter-pinter ya. Nggih. Kira-kira awakmu butuh anak buah piro? Nggih. Kepanitiaan iki. Panitia kula nggih 20? Nggih, cukup ditambah malih nek 25. 30. Oh kakean. 25 niku sampun efisiensi kula niki. Karena apa? Kebanyakan napa? Ngomong Jawa ya, sapa Jawa. Aku pedine awakmu bahasa Indonesia terus utang niku apa? Sampe lak ngomong kula dadi ketua panitia. Iya. Dadi omongan ya harus sebagai ketua. Di hadapan nanti anak buah supaya kula ada contohnya ini supaya awakmu ngekei membriefing anak briefing buahmu. iya. Ya apa ngomong nang ngene. Ki lho tak kekne kopi. Lho, Bu, masih ngono cek gak ngomong teng ki lho kopine. Kula nilai sungkan Cemilane ki lho. Ngapunten kok tak rungokno aku sama. Jeragan gaekno kopi awakmu iki. Sama kemengkelan aku rungokno omonganmu iku masalah. Kok mesti aku arek kok. Ngapunten. Jenengan mirengaken ta, Bu? Ngrungokno aku tekan jero. Isin aku. Lah, kula niki tambah isin malih. Wong kula niki mriki pembantu. Lah kok jenengan ndamelaken kopi niku lho. Lah mestinya kula sing ndamelaken kopi. Awakmu ku lak wis tak anggap koyo keluarga, Mak. Nduk kene kan ya wis ngapunten. Kula nek ten mriki dianggep keluarga, kula mboten purun. Apa? Lho, soalnya nek mboten dianggep bayari. Mboten bayaran. Ora. Nggih. Biyen aku karo ibumu sadurunge duwe anak. Kurang titik tak anak angkat apa? Jenengan? Iya. Nggih sakniki mono. Baru tak angkat tak brokno. Oh, ngoten ta. Nggih, ngapunten kula serupute nggih kopine nggih. Ya wis. Lha iki. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh, Waalaikumsalam. Calon kemanten. Ponakanku lho Ayu iki. Ya iki sing dadi kemanten iki. Nggih niki. Iya. Ya apa Niki lah Mbak Tantri sing dijak kapan nampa? Iya. Pun gede lek. Dang Pun boten. Nggih biasa niki kula kudang nek ten mriki. Eling apa? Nggih. Eling apakmu? Eling. Gojengan sepeda cuma dibokno iku. Nggih lho, mun ngomong-ngomong maki gedean iki. Saya nate ngoten ta. Enggak nggih cilikan niku sen cilikan sampean kula sing ngomong. Kula sing malah adus barang kula dusi yen. Ya ben cilik. Ya cilikane. Nggih. Ya apa Nduk? Ngeten, Om, Tante. Kula mriki badene nyuwun doa restu. Nggih. Kersane ibumu karo bapakmu winginane mrene wisan. Nggih lah kula mboten dijak dek wingi. Persiapkan dirimu sebagai calon mempelai wanita. Gak usah mikir macam-macam, kabeh ditanggung karo tantemu. Nggih ta, Om. Nggih ta, Tante. Tantri. Yo, wis. Iki Om iki ketua panitia. Calon ketua panitia. EONI. Nggih ta? Iya. Aku takon. Awakmu kok gawe busana nasional apa busana klasik? Kula pengene busana klasik mawon. Klasik Jawa Timur apa Jawa Tengah? Jawa Timur, Dong. Jawa Timur. Nggih, Om. Jawa Timur ku kemanten pegon. Oh. Jenengan catet lho, Cak. Kudu anu sap nyiapno loro pangkon barang. Wah. Kusnan bungono. Kusnan loro pangkon Kusnan. Niku koyo loro panu lari niku jan loro pangkon. Ono. Capendi, iya, capendi. Oh, nggih, pun kula hubungi kanca-kanca kabeh kuwatir nggih. Wis aja kuwatir, Tante. Nggih. Ya. Kate enten mangke sing jago-jagoan niku cucuk lampah napa jenenge? Loro pangkon niku jenenge. Jenenge loro pangkon. Iya. Oh, nggih. Terus kebutuhanmu apa maneh? Nggih, namung badhe nyuwun doa restu terus mugi-mugi nggih sedaya lancar ngoten. Amin. Ya. Amin. Pun ketua panitia. Nggih, pun. Nggih. Om kalian Tante wajib lo hadir. Mangke mpun kula siapaken lho lenggane sing spesial istimewa. Untuk keponakanku yang cantik. Lah nggih. Mangke pas hari hasupe ngoten. Enggak. Ya. Wis, ayo saiki dar-dar sik. Mam. Siap no ya. Ayo monggo.
Pancene aku nek ngene iki wis plong rasane. Pak, ojo meneng ning pojokan ta, Pak. Kene ta, Pak. Kene lungguh kene lho. Cedhak aku kene lho, Pak. Aku wis plong tenan, Pak. Kuwabe kebutuhan wis ditanggung adikku. Yo, seneng tenan ngono iku, Pak, dulurku iku. Iya, tapi terus kebutuhan ditanggung sampai nambah undangan sakmene kae iki. Iya, pokoke undangane dadi 900. Lah, soalnya wong cateringe dicepaki 1000 Mari ngono iki ana sing tak pikir, Pak. Nek wis kuwabeh ditanggung adikku ya, sampai catering segala macam wis ditanggung adikku kabeh, berarti awake dhewe karek mikir siji supaya awake dhewe engko gak ketok menye-menye ngono lho. Lah lek wis cukup kabeh apa neh sing dipikir ya wis sampean apa jare. Souvenir. Nah, souvenir iki aja souvenir sing murah-murah, Pak. Souvenir sing luarang-larang sing apik-apik. Ana saiki mangkok modele apa ana batik-batikan. Apik pokoke. Pokoke golek sing regane ku 50 munggah. Nek satu souvenir iku. Wis sampean pikir ta, terus danane iku teko endi kira? Wis ana iku lho, wingi lho sepeda motor arek-arek wingi tak silih yo an. Sementara tak dol. Ya Allah. Engko dibalekno. Sepeda Ratri ku sampean. Iya. Sing rene wingi sibuk sampean iku. Lho ya gak apa-apa kan iki kebutuhan sementara. Dadi supaya awake dhewe iki keungangane longgar ngono lho, Pak. Engko gak gupo nek wayahe hari ya. Sepeda iku lek digawani wong tuane kancane Ratri kan gawe menunjang tugas belajare. Iya. Karena tugas apa-apa cepet dengan jangkauan yang adoh. Ngerti aku. Kan disilih sementara. Engko dibalekno. Nek kepengen luwih apik ya engko tukokno sing anyar kan dhewe le buat akeh engko. Aku kabar sampe ya nyilih nang ngene Bu Parti ku ya ngene. Iya, nek Bu Parti aku nyilih 20 juta. Iya, tak gawe cekelan ndak termasuk ngene iki lho. Terus ning juragan daging wingi aku ya ditegur. Kok kathah temen niku Pak Mairin niki Bu niki pun. Ning kono aku sakjane nyilih 50 juta, Pak, tapi mek dikek 30. Tapi yo gak apa-apa wis sak tampani ae wong kan ketambahan karo Bupati dadi 30 mek 20 wis ana 55. Wis tenang wis pokoke. Wis ana catering kok sampean leren pesen daging sak menu kae itu digawe ngoni sapa. Ya gak apa-apa dikek tambahan supaya yo Pak maksudnya ngene lho Pak. Dadi wong-wong tamu-tamu sing rene engko bakal disubyo. Terus mari ngono ana apa nek catering disete ngono-ngono iku lho Pak. Yo ana gubuk-gubuk tambahan. Sampeyan kok yo mikir iya ana gubuk-gubuke. Pokoke digawe sing mewah lah. Wong terope lho wingi jare siap 5. Berarti kan iso gubuk joglone iso 3 sampai 4. Sok akeh kok rombonge. Dikokno obat sesekku. Obat apa? Obat sesekku. Oh iya sampean ku yo ngono aja kumat-kumat seseke. Gak kumat awake. Wis salah sampean gak usah mikir. Kabeh wis rantasi adikku. Beda karo Mbak Yumu. Coba aku nek ketemu Mbak Yumu dikit-dikit meneh nek kono ndek gawe gak katene aku bantu apa-apa. Pancene nyatane Mbak Yuku ora ana waktu kanggo rene. Ya di 10 maklum. Paling gak rene ya mergo isin soalnya disambati adike gak iso nuruti. Wis ora odok nyanjak-nyanjak Mbak Yuku wis babane nyatane ya wis saiki. Pancene ngono rada jahat. Paling aku gak seneng makane aku males rono. Ojo nyandak-nyandak. Wis sing penting gawene anake Pak, ayo disiapno. Pokoke pesen souvenir mari ngono golek, aku meneh tak golek sampean nek gak gelem budal engko timbangane sesek. Wis aku tak golek karo anakmu. Wis iku sing apa biodone to ya sadurunge catering teko iku sampe ningoni daging-daging iki ngono ta karepe. Iya, ya termasuk iki. Kok sing masak ning nguri wis ana bukmi dan lain-lain wis ana. Lah terus biyodo sak ngono kae wong 10 ta wong 15. Wis salah Pak, wong duit ya ana lho nyapor digawe. Kok sampean seragami sing kok mewah-mewah iku lho Kak. Nek seragam ya isin lah kalau dulur-dulur liyane lah. Wong aku biyen sing awak dhewe ning dulur endi Lumajang, dulur endi kok ya kabeh padha nggawe seragam keluarga. Bu, sing tak herani maneh iki lho undangan kok so sampe dosen-dosene kabeh, dosene tadi sampean. Ya gak apa-apa, dosene minter anake dhewe ya gak apa-apa. Aku lho kenal kalau dosene nggone tantri ku sak fakultas lho aku kenal kabeh. Nek kenal kabeh kan diundang ya gak apa-apa, Pak. Malah dosen nyumbange meneh luwih teko 100 sak kandhane. Ya apa? Kandel iku. Sampeyan yakin nek dosen kok istilahnya teko terus bowo ngono. Iya, bowo. Ya pastilah, gak bowo ya isin lah wong dosen. Terus iki koncone sak fakultas mbok ising sak kelas ae kok. Kelurahan iku ya kuwabeh prabot-prabot kelurahan kuwabeh tak iku kabeh sak jajarane. Wis terus iki catetan iku sing tak catetan dineh sampean iku. Ngene-ngene wis saiki. Apa neh? Tantri nang ndi saiki? Tantri celuk ta? Tantri. Nenek dah. Kalem
Wingi sida matur nggone Ome. Sampun. Oh, sida sowane nggone Ome. Wis mampir. Sampun kula nggih. Dilekno Ome aja sampe gak teko ya. Nggih, kula sampun matur sing jenengan kengken niku. Iya, wis matur nuwun to. Soale engko Nduk, kabeh ku sing nanggung kok Ommu kabeh. Ya kan ya sujune ya Ommu ki duwe usaha kaya persewaan terop, sound system terus kabeh gek koncone kesenian ki ya akeh. Lah ndek wingi Om niku sanjange wis sampean penting duduk manis ngoten. Iya, siap nawakmu. Beres ngoten. Ya wis ngono. Makane Nduk saiki yo cepak-cepakno awakmu. Luluran ta. Terus aja metu-metu ado-ado. Wedine apa engko nek enek apa-apa ning dalan. Ya, sakjane dhek gawe. Bapakmu lha apa nyeluk sapa sih ku bapakmu? Pak Rin. Pak nyeluk sapa sampean? Iki lho wong gawene cik pirang dina maneh kok wis barang teko sak meneh. Lho ya gak apa-apa wong masih kurang pirang dino. Kurang seminggu luwe lho Pak, karek seminggu setengah lho. Nggih niki panggung-panggung iki tenda-tendane pun kula kirim. Ya wis gak apa-apa wis beneran Pak. Tangga-tangga cek ngerti nek aku bakal mantu geden-geden pokoke. Nggih niki di anu salep pundi? Wis kayak ngarepan, kayak emper, cek roh kabeh tanggoku. Terus ngoten ah. Keamanane ya apa? Keamanane tenan. Digawe cek kurang seminggu kok barang teror kabeh wis ditekakno saiki lho ya apa. Sampeyan gak wis dijaga engko nek perlu aku gak turu. Aku tak bayari wong. Anu kula niki jan mboten kliru jadwal ngerti. Lah niki ibuke niki pun telepon kula kengken jeneng. Sampeyan telepon terus ta? Iya, jane tak kok ngendang ngirim. Cek ngerti tangga-tangga iku nek awak dhewe meneh bakal gedhek-gedhekno resepsine anake. Ngono lho, Pak. 3 dina 3 bengi ku iya ta? Nggih. Iya. Nggih, benjing sone benjing. Iya, sone sik meneh ya. Terus panggung gawe karawitan niku 3 dina. Eling ya, elingen Cak Isap ya. Iku engko teko grupe Bu Puji, mari ngono teko grupe Pak Slamet hari kedua, terus hari ketiga engko dereng kok teko karawitan sing apik pokoke. Iya karepe tapi kan ngrepotno tangga teparo sih, Bu. Lho ya ora apa-apa jenenge wong geden-geden ora apa-apa kok. Napa wong anu mboten saiki lho. Ya iya, saiki lho Pak, sampean mikir yo, panggung wis gak bayar. Terope yo gak bayar. Terope sing kanggo panggung wis yo tambahane. Sing abang lho yo, aku njaluk sing anune abang. Iya, tapi souvenir sakmono kae iku 1.500 kate didik. Iya, tamu nak dhewe akeh, aja sampe kurang. Wong nek ndek gawe kan ngono ya Cak Insap yo. Luwe becik turah timbangane kurang. Rak ngono sih. Kurang wasno Bapak Pak Rin niki Pak Rin niki koyo mboten optimis kok. Aku kesajane sumpah ngono ngrasakno bojoku tapi apa? Nggih kok lungset mboten kono gairah. Sing optimis. Sing cerah ngono lho Pak. Optimis sih kan yo ndelok keadaan. Oh niki lho. Sik kanca sampean krune piro iku mau? Niki kru kula nggih 20 antara 20 selawean lah. Nah, wong 20 utawa wong selawe iku berarti 3 dina kudu rene terus. Iya. Dingone apa, Bu? Ya iku mau blonjo daging, blonjo apa-apa sembarang kaler gawe ngoni wong-wong. Sing jaga pun kuwatir pun beres kula ketuani. Ketua niki panitia acara niki. Wis, Cak Isap, aku wingi dipeseni ambek adik, ambek ndoromu, ya ambek bapak. Engko nek perlu apa-apa, wong 20, wong selawe nek perlu rokok, perlu apa-apa diutus njaluk rono. Sampeyan wis disangoni perung? Dereng. Oh ya wis engko tak telpone, engko nek perluan apa-apa kok adikku sing nanggung. Bu, lha iki meng sapa? Pak Heri Maklar kok rene kate njukuk sepeda wis sampean tawakne to Pak niki. Wis tak tawakno. Wis ki jare ate dijukuk. Paling kok rada-rada sore 2 jam kas lah dijupuk. Jarene jam 3 sore. Duwike tak tampani dhisik ngono ta ya apa? Lho aja lapo mbok tampani. Ya aku Pak sing nampani Pak wong keperluane kabeh ngono ning aku Oh iya Pak Heri ngomong jare wis sampean trimo 3 dina kepo. Iya, wis tak jupuk iku. Iki kok mangkane iki kok karek njukuk sepeda motore. Ngapunten Pak Heri niki kanca-kanca wis ngangkati napa niki tenda panggung bareng niki kan pegel. Diparingi napa ngombe ambek mangan ya nang mburi kono. Tapi nek dhuwit urusan dhuwit sampean kok njalukan ning bosmu. Lho niki nang gone adekku jenengan biasane ngoten niku ngerti. Sampean mau aku gak krungu ta dikandani. Aku wis dikandani karo Pak Susilo, karo bosmu iku, karo adekku. Nek keperluan dhuwit apa-apa, mengko Pak Susilo wis ta lah. Wis kok tak telponke. Arepe njaluk ceperan golek ceperan ngono. Ya gak apa-apa, ceperane ya iku engko tak njaluki tak luwihi. Wis tak luwihi engko. Tak jalukno, tak jalukno. Sampeyan kek 100 wong 5 iya. Wis ngene, 100 kan kok teko Pak Susilo. Ya, engko tak jalukno tambahan wong sitok 50 dadi 150. Tantri.
Teko Pak Susilo kok. Wis salah. Pokoke sampean seru beres. Nggih to napa Karena Bapak? sing dicatet ibumu ya wis setuju. Sing diundang. Nggih ning ngaten iki nggih kula namung manut kalian Ibu. Wis salah Pak sampean gak kuwatir. Gak usah kuwatir, gak usah mbok pikir. Pokoke tantri Wis apa ngene sing iki lho, dicatet Cak. wis laku kabeh. Yo. Patake bojoku wis ngene iki. Oh, kula seneng niku buat bojo sampean niku semangat Lho, niku ngene iki lho kudu tegas to. Nek gak tegas gak semangat ya apa? Gawene kok gak berhasil lah ya. Isin aku malahan. Ya wis Pak, ojo kula balik riyen nggih. Ya, sampean ning gone anu ndoro sampean ya ning Pak Susilo ya, ning adikku ya. Nek sing lanang gak ono ya karo ibuke. Ya. Wis Pak, sampean yo kandhane ana bojoku ojo nglentruk ae males aku. Nggih. Twitter kutha cilik
kabare, Cak? Yo sampean delok dhewe kok takok barang. Nek penampilanku ngene iki ya apa? Ketok ya sukses pisan. Nek ndelok penampilane koyo ngono ya. Aku tak rungok-rungokno dadi ketua panitia penyelenggara hari pernikahannya sapa iku Tantri yo. Iya. Bok lho, Bang. Yo sorry ya. Kita beda. Beda to kondi. Loh, aku ketua wis tau dadi ketua. Awakmu tau ta? Lho wong atase dadekno ketua ya sementara. Lho glane omong kamu ngelipe glane. Lho, celon. Acara resepsi pernikahan Tantri. Keluargane Pak Tantri, keluargane Pak Pairin. Aku sing dadi ketua panitia. Delok. Nah, paling-paling ya kok korupsi. Olah apa? Acara mau panggunge terus tendone mewah meriah. Lu terus sing bowo delokon. Gak ono. Lho ya apa sih kan? Lah kan ketua panitia kok sampai gak ono wong bowo iku terus. Sorry, Je. Kok sorry dah ya apa maksudmu? Begini. Ketua panitia. Begini, guys. Waduh, gaul omonganmu tambah gak karo-karuan. Kone nek ngomong ambek wong gak apa-apa gaul, tapi nek ngomong di hadapanku iku aja kaya ngono. Kon kaya karo kartumu ae aku. Sepurane, aku semenjak diangkat jadi ketua panitia resepsi pernikahan Tantri. Keluargane Pak Pairin. Aku saiki sik merasa kok dadi ketua ngono. Dadi ngadepi awakmu kaya anak buahku ngono lho. Waduh. Potong ana kandhane ya. Kon saiki ae ketoke dadi ketua. Kon biasa lho apa-apa mesti njaluk aku. Kon nang warung ae kopi aku yang bayari. Sorry guys, itu dulu. Oh, glane potong ames kok garbes. Yo, itu kan gayamu aku lho rono nggae pakaian batik. Sik ngene, Sob. Apa? Aku ndelok ya, awakmu dadi kepala panitia. Aku lho kapanane? Kepala ketua. Ketua mbek kepala apa jenenge? Kepala iku rampok. Rampok. Ya termasuk dukur-dukurane kanca-kanca. Enggak iso aku ketua. Iya ya ketua. Ngono kok digawe gede. Aku ndelok sing digawe ku lho. Pairin. Iya. Ketoke ngelentuk kaya ngono paling enggak ya ajur iku. Lho. Anjane iya. Lho. Kan iki apa sing ancane iya ya apa? Mesti awakmu kan kudu eruh, kudu ngerti. Lho, sudah tahu. Nek ajur iku tahu ngono ta? I know. Oh, no, I understand. Iya. Up to you. I love you. Ngene lho. Iya. Aku jane ndelok Pak Pairin iku ya jane gak mentol lho. Lah ngono lho. Keadaan wis legrek ngono kok. Ya koyo wong tekanan batin koyo jarene wong iku lorone loro apa ngenes ngene iku jenenge apa? Loro apa? Loro bronto. Iya, loro bronto. Ngenes pokoke ya. Lah iya, ngene lho. Tak delok-delok iku ya. Nek ndelok sing wedok, pancen semangate luar biasa. Iku ketoke aku pancen ya melok undangan kan Rono. Iya. Nek ndelok hidangane mbok apa sing gak ono. Mewah. Jan mewah temen. Ate apa? Terope megahe gak karo-karo. Aku ketua panitia ae. Lho bondo koyo ngono iku lho. Terus teko ndi saruhku? Saruhku Pairin iku ngamen. Lah iya. Iya. Pairin Sabil iku sih. Iya. Lah iya. Delok rambutnya sampe botak iku. Aku ndelok gak mentol motone cowong, kadek mlakune gloyor-gloyor. Enggak iya, ngepethuk aku nih. Kadek asli tau nyedok. Yem ya apa yem. Ngambune tangi. Tapi pancene ya semangate luar biasa. Ngene lho, Cak. Ojo nyalano Pairin. Terus sing terlalu ambisius, sing terlalu ambisi. Iku ya bojone, Bu Solika iku. Sing kepingin mangkane iku jange tak omongno. Nek Pairine ngono iku menyadari nyambut gawe pancen koyo ngono, tapi nek ndelok sing wedok iku. Lah iya. Apa-apa nek gak serbalek, gak gelem. Iku egone tinggi iku. Egone tinggi. Jadi kepingin selalu diwahkan wong. Kalau dipandang
mewah. Padahal lo gak gablek. Oh, niku nek ngomong awakmu dhewe ya gak duwe apa-apa kadang ngelokno wong Ya gak beda, aku kan ketua panitia. Kan cuma panitia sementara, ketua panitia sementara. Sementara. Tapi saiki aku durung resmi untuk dicopot sebagai ketua panitia. Ngene lho, Man. Gimana? Buyar ya wis gak dadi ketua rek. Ngalar dicopot bareng adane nok nggone forum ae dadi ketua terus meneh nang nggone hotel pembubaran. Paling ono secara tidak ya sertijab lah. Oh, apa sertijab iku? Oh, sertifikat. Sertijab itu serah terima jabatan ketua atau gak dadi ketua. Gadekne sertifikat. Anu umpama awakmu dadi anak buahku tak pecat Man gimana? Lho. Kowe gak satu glani kerengmu sik kon niku dadi ketua diluk ae kancane wis kate dipecat. Iya. Jawe awake dhewe ngobrol pentetengan nang dalan ngene delok wong sangano gegeran ya. Nyun sewu, Pak. Lho. Kayak minggir ketua sementara saiki awak wis gak dadi ketua. Iki lho. Iki lak kaya tau ngerti iki lak koncone tantri sih. Nah, nggih. Lho pas anu mantene tantri nikahane tantri awakmu kan teko. Aku ketua panitiane awakmu sing aku sing ngarahno ngono ya. Ya, sing dadi ketua. Terus ngisi anu apa tamu buku tamu iku. Ya. Iya. Niki Pak. Iki nek gak salah. Sapa iki? Indah. Ya, Indah. Iya, nggih. Si eling. Citra, abone Kalak Fitri ya. Aku apik lho ketela kamu boy. Aduh. Kan niku iki lho Pak, sik ya sik. Kita iki ape takok. Ana sing ketok Bu Solika ta. Kene kate goleki Bu Solika, Pak. Bu Solika, wong iki aku yo nang dalan. Lo ketemu Bu Solika. Lho awakmu kate nang ndi, Pak? Lho, yo Mbas Mbum iki mau yo mlaku-mlaku ketemu iki Cak Giman. Zaman nek kata ndi? Sik. Arep nang gone Bu Solika iku perlune apa? Iki lho, kate nagih surat motor, surat motor sing dipinjem sadurunge. Isap. Nyapno kawinane. Iso kriwikan dadi grojokan, Sap. Sampean kate nemoni Bu Solika. Nggih. Bojone Pak Pairin. Nggih, tepat. Dengan tujuan jaluk BPKB. Lah BPKB ne sapa? Ngomongmu iku lho. Aduh Pak iki tenanan lho. Loh, BPKB sampean maksudnya digawa Bu Solika. Nggih, Bu Solika iku nyele motor. Terus digadekno motore kula karo Indah. Digadekno dibalikno pas marine acara nikahe tantri. Ancur pesena telur kan aku. Wes ngene ae, Sap. Ojo berharap balik deh. Isap. Iki dudu urusanmu, dudu urusanku. Iyut. Ya bapak cek Imrono nagih sapa ro dek engko usaha terus iso ngekeki. Tapi nek sing jenenge sapa iki Indah ambek Fitri kesana, abo neser kana. Apa iku? Apa nek neser? Neser iku yo aduh saknu. Loh, tenan lho Pak, ayo. Iki motorku ya apa? Lho, aja takok aku, Dik. Nek ngono, awakmu langsung rono ae nemoni Bu Solika karo Pak Pairin dirembuk secara kekeluargaan dimusyawarahkan. Ya apa tanggung jawabe? Ngono lho. Aduh, ya apa Kanda? Ya wis budal rono. Lho kok ya wis diparani enak ya wis. Lho, budal rono sapa ngerti kok beki digolek-golek. Sakno nek ketok melas ngono kok iso kenek termasuk korban iki ya. Korban Ibu Solika. Iya. Hati-hati ya. Nggih wis kula pamit nggih. Nggih depadan. Wis hati-hati. Tibake korbane akeh Bu Solika. Mangkakno aku gak melok-melok, wis gak ngurus. Gak cocok urusane wong. Cocok karo jenenge Solika. Soale kakean tingkah.
Bapak. Ya apa kita harus menerima fakta ini ya. Nggih. Ibumu koyo ngono sih biyen rencanane tak kongkon pernikahanmu sederhana tapi nyatane gak gelem, ibumu maksa ya. Lho terus gak gelem ya. Aku ya perlu njogo awak lho Pak. Tapi kan nyatane sukses Pak. 3 dina 3 bengi. Mari ngono. Dhuwit sing tak cekel akeh Pak pokoke. Aku ngitungi dhuwit terus iki Pak ya. Ibumu iku nyekel undangan, nyekel souvenir tapi dianggap dhuwit. Tantri. Tapi pas iku ya, Mas yo tamune iki tamune gak sepiro akeh, tapi ibu kedilem lho ambek ibu-ibu, ambek kampung. Soalnya apa? Turahane iku lho Pak, catering kan panganane akeh. Iku tak ndom-ndomno ning gone tangga-tangga. Nang gone ku kabeh sak gang kene. Dadine awake dhewe iku terkenal wong dermawan. Terus mari ngono souvenir barang ku tak ndom-ndomno ning kanca-kancane ibu. Kanca-kancamu barang tak titipi 10 lho. Nggih Ibu. Dadi dhek iku gak rugi sakjane. Jenengan mendel riyen Ibu, istirahat riyen. Duwite lho sik akeh nduk. Sakjane adekku gak rugi. Pripun ngeten iki Bapak? Ngene disadar dimaklumi dhisik njaro dhisik ya. Ngene Tri. Ibumu kan maksa sakjane iki kate ngantuk aku. Awakmu dikongkon kontrak dhewe. Ya, dikontrak. Aku sakjane gak tega nduk ndelok. Lho, iku perlu sakjane Tantri. Awakmu kendang mandiri kontrak dhewe, wis ndang metu teko omah kene gak apa-apa mbek bojomu. Kan lumrahe nek wong nek wis mari nikah, nek wis dadi bojo ngono kan kudu mandiri. Lah Pakmu bendang belajar. Nek gak ngono kok gak kulino Pak kaya awake dhewe ngene iki ya. Gelar resepsi mbek sukses kaya anake. Mosok cik mari keweh-keweh dadi manten kok dikongkon golek kontrakan ya. Terus Bapak mboten napa-napa teng mriki riyen. Karepe Bapak gak apa-apa. Iya gak apa-apa ning kene tapi aja suwi-suwi 3 dino ae sesuk nek iso sesuk. Engko aja kaget ya. Nek bolak-balik ana tamu mergo lapo? Nagih ibumu makan ibumu sik tenang. Alah nagih to. Bapakmu ngomong apa? Nagih. Duwe ibu sik akeh lho, sik akeh. Bapak nika lho motore Indah kali Fitri lho. Iya mang wis tak temoni dhisik ya. Ibumu tak kongkon nang mburi, kanca-kancamu wis tak tenangno. Aku njaluk sepuro ya sakjane sakne. Nyatane kok biyen sepeda montore digadekno karo ibumu. Tiba-tiba lu ya ono meneh. Kancamu sing jenenge Tanto ta sapa ya? Isin lho aku Bapak. Wis ngene ya, makane iki. Alah. Gak usah isin, Duk. Wis ta lah sing penting ya mantenmu wingi ku wis sukses. Pokoke nek perkara wong nagih-nagih kok duwe ibu sik akeh, kok bapakmu sik ngitung. Ngono lho. Bu. Nah ya enak sih. Bu, aku sapa? Ya. Bapak. Iki sapa? Anak. Loh, Tantri. Bapak anak malah ngeten to Ibu. Bapak anak. Duwe ku akeh. Ibu kok gelatur tong pundi-pundi pripun iki nek menurut Tantri ibumu kudu ya apa digawe psikiater apa nang diterapi nang gak usah aku gak usah nang Didi madeporene gak usah nang Didi aku nang omahe sing penting dhuwitku akeh. Istighfar Bu, ya Allah Bu. Padahal sing diomongno wong nek sukses wong nyambut gawe apa sesuai karo kenyataan anak sukses iki yo ngene iki wis nyatane awake dhewe mubro-mubro koyo wingi duwe gawe sepi boten enak iya kan nek saking obsesine ibumu koyo ngono aku lho sampe buengku Tantri nggih Pak kira-kira alat-alat sing membayani contoh senjata tajam hal-hal sing kira-kira iso ngono kae nduk sikile lek deres-deres dhewe iki aku sampe gak tega jarene gak mau jarene ngirisi daging sampean sing kira kabeh. Diri sih dhewe to Bapak. Iya dijojol-jojol. Kebaca. Sale wonge akeh. Wis sale wonge akeh dadi adek kudu ngiris daging sing akeh. Iso ndak iso ibumu kudu digawa ahli jiwa ya. Ngolek sampe ngene izin tangga-tangga wingi bolak-balik ngene ngertakno. Assalamualaikum. Panganan akeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ngeten monggo Pak RT. Kok ngeten dadine kene apa? Nggih, terus pundi Pak menika? Kula iki ngumutaken lho nggih. Kula pun ngelingaken wingi, jan iki ngeten iki sebab membawa akibat ngeten iki. Nah nggih, dados pundi kan nggih nyuwun pitidahe saking Pak RT. Sebabe niku duweke akeh. Iki napa kakane jangan ngomong karo dhewe ngeten iki. Niku susah lho ngeten iki.
parah niki stres sing berlebihan iki dadi ngeten niki. Nggih, mila menika kula nyuwun tulung dhateng Pak RT, mbok menawi wonten tiyang-tiyang kang gadah sambutan mriki terus bertindak anarkis, bertindak mboten saged kontrol emosine, terus ngantos terjadi kriminal menika ingkang kula patosaken. Awake awak gabuh dhewe rambut iki jambake ambak ngoten nggih. Rambut iki jambake dhewe ngoten niki napa niku? Niki mulai riyen pancen ngonten, Pak. Dados sak duwe karep nek mboten dituruti nggih kudu njaluk sak cek sak nyet, Pak. Niki pun parah lho, Pak niki. Niki kedah segera dibawa ke rumah sakit niki. Menurut Pak RT, tapi terkondisi nggih tangga-tanggane saged memaklumi napa pripun, Pak? Lah ini delok suara tiang-tiang iki ya mun kerih kula kuping kula ingun. Kerih. Tangga-tangga. Tangga-tangga niku. Lho, Pak RT. Tangga-tangga niku seneng sedaya lho, Pak. Soale napa? Kula sukani panganan, mari kula sukani souvenir niku. Eling, Bu. Sakniki kula kuwesel lho, Pak. Istighfar, Bu. Eling. Kesel ngitung duwe ambek kesel bande gawe. Mboten ngereken tiang liya blas punah siapa jari karo dhewe ae. Nggih. Terus pundi malih? Ora bar kabeh pokoke. Santri ya. Dalem. Nduk, kon sing sabar ya, sabar nak. Punten nggih Pak RT. Pak RT dhewe iki wis bolak-balik ngelingno. Biyen waktu geger awal pertama bapakmu disia-sia, bapakmu diseneni, bapakmu dilokno ngene. Soale ibu-ibuku yang dibuah ngono iku. Wis ngelingno aku jan. Kula mboten nyeneni bojo kula. Kula niki mek nyuwun teng bojo kula supaya ben berusaha. Tapi hasilnya kan sae to. Hasilnya jenenge mboten nyuwun niku jenenge meksa sama niku. Kok diparingi omben-omben napa ngoten no? Wah niki mau jaket niki, mau jiwa niki kejiwaan niki. Nggih ingkang kula suwun tangga tepalih mriki terkondisi kersane mboten salah paham ngoten lho Pak. Nggih jane nggih wong kula niki RT mun dadi jujugane tiang-tiang. Nggih. Mun dirasa-rasa mboten karo-karuan niki. Niku don Pak RT. Ibu niku saniki koyo ngoten niku. Waktu digawe di anak-anakno diakeh digedhe-gedhekno padahal enggak mampu. Nggih berarti koyo tawa cecak badhe nguntal cagak ngoten niku. Nguntal cagak. Cecak nguntal kelapa. Oh, cecak. Cecak nguntal cagak niku napa niku? Oh, niku kegeden tempiak kurang cagak. Napa cagak to? Apa tantri cagak ya? Cagak niku akeh cagak. Barang buri. Besok turu awakku teng kerwejot kon kuwesel kon. Don, duwe kare titik diawer-ewer iki. Duwe diawer-ewer delon. Niku sana sampun niku amplop-amplop petok kosong niku, Pak. Ora no, durung mari. Dianggep niku iki lho ndok duwite. Lah niku panganan sak monten kathah niku didum sinten mawon niku. Iya lho, iku dermawan to ndom panganan. Terus niku pesen 1.500. Terbawa suasana niku ya. Sing duki namung mboten enten 100, Pak. Gak medit, gak koyo Mbak Yu medit. Nah, ya ngonten niku lho, Pak. Pun ngeten mawon nggih kula namung nyaranaken mawon, Nduk. Ibumu iki nggih Pak Wairi nggih. Monggo segera dibawa ke rumah sakit mawon. Juga ke rumah sakit mawon supaya mboten niki dereng nganggo tangga lho iki. Di rumah sakit nganggo tiang niki. Menika Pak RT nyuwun datang panjenengan saged mengkondisikan ngenten. Ditagi dhuwit yuto-yutonan wis digawe 100.000. Ngatur suwun. Bu. Gini. Nggih ngeten lho, Bu. Sampeyan mboten pur dilingno bojo, gak gelem dilingno wong liya. Akibat zaman niku kesusu mantu.